Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Suarane semianyak seni ilanging kautaban bumi nangisi rusaking jati diri geni getu
Duni bobrokeng budi pakerti banyu geguyu bubraeng kalbu angin belani kang wis padaling sir ling sir yang wengi buana peteng ketutup dening angkara murka nyebar kenistaan rusak tatanan jaman penipuan dinggo iasan pembegalan pembantaian pemerkosaan dinggo pegawean sikut-sikutan jegal-jegalan ingkang kuat nindes kang sekarat katai bangke pada pating jelengkrah jadi korbane wong seraka jagat ampa kang wis goyah
Wah malam tentu kasir sumbar dada. Sumong pesanane saya demi kegunungan murup mancur tinggal sepertian cahayane endah tur mariwarna Baskara Cakra Dahana jari basai dalam Cirebon bola api dumadine jagat masih awang ubu. Nabi Adam durung dumadi, Siti Hawa durung ada. Waduh terlalu dhuwur hayane. Kada sekedar dongeng sing cangkem tumrap mengcangkem. Mulane kadang-kadang bisa kanggo bahan perdebatan bocah nom jaman kian minurute ki logika akal kang sehat. Contoh ana lakone Kunti nglairaken karena lahire sing kuping. Bakal minurut akal sehat beli mungkin terjadi. Tapi konon ceritane Nabi Adam digawe sing bumi tanpa rama tanpa ibu. Nabi Isa tanpa rama duwe ibu. Ana maning cerita Majapahit Gajah Mada tanpa rama tanpa ibu lahir sing batokeng kelapa. Tapi kiun sejarah dari mulut ke mulut dasar. Dongengane wong tua. Apa bisa nih goyah jagat ambah ke pengaruh jin langgur but Talanggur. Kaya ngadu domba antara ulama karo umaroh, antara agama karo dirgama, tak belah-belahaken, tak pecah-pecahaken. Apa maning kian lakone ngkowe ruwatan. Kudu ngerti artinya ruwat. Ruwat iku jare bahasa Kawi. Jare bahasa kitane ruwat iku tembung yang ruwet. Beresi barang sing ruwet. Mulane sajene ku ning arep gedebok sing bakal nunggu nih gak bisa ngontrol dingin. Jadi itu tuh naya kepedir supes sajen gak disurpe dingin.
bocah Sukerta jumlahe 16 macem. Siji bocah Untanganting nunggak kelapa, kembang sepasang, uger-uger lawang, siliasi, pancuran kapit sendang, sendang kapit pancuran, pedana, pedini, kapitan jugang, jugang kapitan, pendawa ola-ola, pendawa oli-oli, julung kucut, julung wangi, margana. Lagi belajari penggender kondo di dalam ruat. Sebab wis pas ngawer-ngawere pas. Bocah Untanganting duwe anak siji Mbulanang, Mbuwadon, Blidiruat, lakuen bocah Sukerta empane Bathara Kala. Nunggak kelapa. Duwe anak akeh sing urip mung-munge siji. Bocah Sukerta. Kembang sepasang. Duwe anak loro wadon kabeh. Uger-uger lawang. Duwe anak lanang loro lanang kabeh. Siliasi. Duwe anak loro lanang karo wadon. Kapitan jugang. Lanange siji, wadone luwi sing siji. Jugang kapitan, wadone siji, lanange luwi sing siji. Aduh kala ake pangane kala. Lakon pertama Semar gugat kedewatan Mar. Kelingan janji waktu bengen beli Mar. Janjine Semar beli butuh kedudukan, beli butuh kekayaan, cekake emong di alem. Kadang-kadang zaman saiki wong ria kaya mengono. Bangga yen dipuja, hina yen dicaci, pengennya ku di alem. Talanggur sing bakal nguati Bathara Guru sebab bakal rebut warisan aku gemuyu ndelenge. Beli mungkin aman, beli mungkin damai antara Bathara Guru kelawan Semar. Bakal ana perang gede Bathara Guru, Putalanggur kang bakal bela bantu awakku Bathara Guru.
prasempla limbeane pantes luas di sawang. Seminggu masih kelingan, seminggu masih kelingan. Sedaya samia kumpul sedaya, samia ander. Sedaya samia ander, samia ander. Lir semilir, lir lir semilir kandore usabilir. Maijo royo royo yo mas, tasenggo kemanten anyar. Kanan kiri sang salemroni romang, kobang si nepo jajane. Sinta sinta limbeane, pantes luas kisabane. Seminggu masih kelingan, seminggu masih kelingan yo mas. Setahun kaya kebayang, setahun kaya kebayang. Kita tresno jalaran soko kulino, warna wani warung pisan semuanya. Si wani pasti dueni, si wani pasti dueni. Thank you.
puji marang Gusti Kang Maha Suci Kang Maha Welas Kang Maha Welas lawan asi memujaman memujani Kang Kuasa memujini Kang Maha Suci nenuning yang magung mugi yang sakeselamatan mugi yang sakawilujengan seniman lan senimati kali seni wayang purwalangan budaya kanthi pun pimpin langsung tumateng kidalang Haji Rusdi alamatipun saking Desa Celeng Kecamatan Eloh Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni lalampahan cariyosan dalu puniki lamat-lamat siring-siring silir nang angin gunung sedaya sami mirengaken lalampahan cariyosan ing waktos dalu puniki seniwati manunggali budaya seni kang wajib diati-ati kang wajib dipuji-puji seni kang minang katurunan warisan sing nenek moyang warisan sing para wanita wajib hati-hati warisan sing para wanita wajib hati-hati kang wajib dipuji-puji sampai kapan bakal lali sampai kapan bakal sirna saumur masih kemutan sesurep niku mindel ngeningaken cipta data niku bukti pitana pitakonan mindel ngeningaken cipta takoning jati diri piyambak wonten bebuka Eka Adi Dasapurwa Eka marang swiji Adi linuwi Dasa sepuluh Purwa araneng kawitan Sebutane Eka swiji Kula menusa yakinana Yen Gusti Allah niku boten kalih boten tiga cuma senunggal Adi linuwi linuwi yang manusia
linuweng para wali, linuweng para nabi, beli bisa kokon ngungkuli. Linuwe Gusti akarya jagat kang bisa nyiptakaken alam saisie kelawan lafat hun fayahun. Daso 10 anggota badan yang menusa peparingan driji tangan 10 driji sikil 10 senajan sikil diwe driji sing dikanggo kaken driji tangan kanggo ngupai lan kanggo nampani purwa kawidan. Nalika semono Gusti Allah nyiptakaken manusia wonten surat Nur, Nurullah, Sirullah, Datullah, Sifatullah, Wujud Allah. Ning pundi ingkang bebukaning cinarita kang dados purwaning cariyos ten sanes dhateng negeri Dwarawati yaning negeri Meralaya Jenggalamanik inggih sami. Samiku marangkang suarane lamat-lamat siring-siring kesilir nang angin gunung. Daya samia kumpul ngarengempang berbayaksa ning setinggil binaturata sami golong lumakune, sami golong lumakune lir kadia semut metes saking lenge mawi teja mama bicaya la i do sinringgang linggi dateng korsi gading gilang kencana lenggeng dewa kamanusan minulya nalendra Sri Krishna Raja Cemani Prabu Harimurti Prabu Janardana Prabu Minta Jiwa Resi Kesawa Resi Padmanamba Raden Narayana Basudewa Putra Inggih Sari. Daleng dewa kamanusan kairing dening parekan para emban para nya para cedi inang pengasuh bedaya Srimbi Manggung warna-warni bebakta wonten ingkang bakta bokor kencana wonten ingkang bakta pengidon kencana wonten ingkang bakta payung kuning tunggul naga sedaya san beri jeng jetika dia urawari sampirna urawari araning kembang sampirna taman kadosa kembang setaman megare sarang ketingale wani meralakat sing teninggang temekuk suku dateng swaring dewa kamanusan sarawe pepati satria lesan pura Raden Setiaki Padmanegara Raden Wresniwira Raden Tambak Yuda Raden Singa Mulan Jaya sejajar kalian patih Udawa Sagopa Putra sebeneka dia manglung janggane ngunjup astane
rekep anggere ngesirae dedambaran dinta pinalipit sinebaran konce jajaya konjem konjem maling wisma banget ajri ningali pamuwuseng dewa kamanusan lenggah sedereng amblas wedaran janduran muniki kula sambungaken kalayan sigra mangsu sigra gelis mangsu maju gamlane sama juga melani lamat-lamat siring-siring kesilir nangangin gunung kang nempus ning waya sepilap kelingan mikiri lagu kuning badan-badan siji susah ngati badan siji susah ngati lagi suarane kepireng sing katebian ngaturaken salam kangen dumateng bapak ibu tuan rumah sedaya sami nyakseni sedaya mah sami nyakseni Bapak Kasman Ibu Tariwen Minangkane tuan rumah dewek Kekantun sarang mimi sak mimi haja sartini ekdi Mimi Kartini Mimi Karniti Mimi Karnini Majikan sepuwe je putri Majikan satu bapak talan Kang hormati Mas pengantin yayu pengantin minangkane Mas Yanto sarang yayu Haryati Kedi Bapak Diryo sarang Ibu Aong Kedi minangkane besan sing suka selamat Mama Urip minangkane sing tipar sarang Mama Indri minangkane sing dayakul Papa Indri sing dua bengkelas aja lali Mamai ara wong tipar sareng Aa Daryani gedik minangkane wong anjun Aa Daryani wong anjun minganekane sing ana ning Korea dhewek sugeng rambut dumateng mamai Santi wong Gadur dhewek mamai Santi wong Gadur sampun lali selawas Bapak Kasman Ibu Tariwen tuan rumah dewek
mimi sakem sar mimi aja sartini mimi karniti mimi karniti bapak diryo ibu kaong minangkane besan sing suka selamat majikan sepuh wedhe putri ajani majikan sepuh bapak talam mas penganten gayu penganten mas yanto yanu hayati layung sore pada esok gawe katon bangguren sawisane pada wening tan kresna mulat tur melek kuning parta sang manglaksa manglaksa kaditananira mungging as mungkinas tak surari buring pandulian sekreng wawang sabdaning dewa kamanusan dasar wong tipis lambene getas renyah siwentene saksenengan dike iye Rayipati Raden Setyaki kelawan Rayi Pati Udawa
ketimbali aja duweni gede ati lan cilik ati. Gede ati aja disangka anggepe isun atasan manja karo bawahan. Kadang-kadang bakal atasan yang manja karo bawahan, bawahan yang lunjak. Duduk atasan pemimpin negara, senajan pemimpin rombongan gak pada. Bakal kidalang sering manja karo panjake, ari miyang ibeng-ibeng ini bae. Teka-teka sewot. Deleng pasangan gendera. Ya bakal pengen rapi si esuk mangkat. Tuli dangdanan ade. Tua tapi diomong ku blenak anggap. Cilik kati tak timbali aja duweni rasa wedi. Lumrah yen wong dadi atasan tukar kawruh kelawan bawahan sebab pemimpin ke ora kuat dhewek yen ora didukung kelawan bawahan. Pada karone dalang wayang beli bisa kok kondalang dhewek, nembang dhewek, ngendang dhewek, ngecrek dhewek kok beli bisa. Kudu dibantu karo para wiyaga. Bagia secaki. Sedaya-daya kula tambi kalayan kabingahan. Puja pangestu njenengan kula cumadong astaka kali. Bilin jenengan badhe ngawontenaken pedamelan ingkang langkung berat. Ucapan ingkang sangat wanter. Jandika kawedaraken dateng kula raka. Mbok lembu ya. Najan kula ingging langkung matur kesuwun. Anur gawe dipanali krama Kang. Ya dadi bakat jiwa seni ngomong kang laras. Sing perlu dirundingaken. Jalane cerita, jalane lelakon, jare pepatahe dalang bengen kin sing disebut wedaka wediki, wedaka cilik wite, wediki gede woe. Bakal ana perang saudara. Masang benang merah antara kedewatan Suralaya Manikloka kelawan Karang Tumaritis. Loh, tujuannya pripun Kang? Kakang Semar kedorong ning anak putuwe. Pengen gugat Suralaya, pengen nuntut hak warise wong tuane. Bener jare bebasa wong ngeli pikirane ki ngulah ngalih. Sebutane sing aran melarat iki dudu noda, dudu dosa. Ya mung mbosenaken wadon nggih leres Kang. Jangan gedang bumbu gula melek kayane Kang. Mulane kadang-kadang zaman sekian gencar yang kabar lewat layar kaca singeran korupsi ku sebeli aneh-aneh maning wis membudaya kalian lagi dipercaya arep numpak mobil lawang dibukaken mundun lawang dibukaken jaket gerigis dipayungi ajudane beli kari-kari. Lerterong wulan keliwat kelambinya kadiganti
warna oren, bari ditulis tahanan KPK jaman sekian. Ki masalah IKTP bekal ngadoh. Paingan sekdes engko cepatang bulan maning, diundur engko 6 bulan maning. Ngomongnya je blangko entok. Ya bakal blangko entok ya kari gawe maning. Beli uru jebol ning layar kaca triliunan sing dikorupsi. Manusia sing kurangan kesabaran. Mulane sing paling enak dadi seniman enak. Los Arab sapa sing ngorek-ngorek hasilnya dalang srok. Bakal dadi PNS tau tuku mobil bega duit sing endi. Anak dalang sing dadi bupati dalang Tegal Ki Entus Susmono. Bakal tas pentas ku laporan ning KPK ki asil oli pentas mene duite. Kan digawe susah deh, nak kudu kan. Kayane seni berbaur karo politik waya beli bisa. Seni ya seni, politik ya politik. Sana kemajuan sila udawa nyong patih yang ngerti kan. Memang singaran politik ning lakon wayangnya ki berata yuda. Berata yuda iki yen beli mateni tentu dipateni arane politik iku beli ndeleng sedulur beli ndeleng batur toli kaya bocah cilik contohnya partai kok saingan gak kok akur wawuh iya bener ya bener jare jenat almarhum jenate Gus Dur ngomong ngoten kaya bocah lembut gampang wawuhe gampang saingane. Sing dimaksud anak putu deh Kakang Semar durung wong tuane kokon gugat Surabaya. Nah sampean pripun imbangane apakah memihak ning dewa apakah memihak ning Kakang Semar. Kang melu ning wong melarat Kakang dingin Kang ya nawa Kakang Semar kuana senenge ya. Anak butuhnya Kang moyok ya aduh wong melarat ku jebli kena ngantuk ya Mas. Waduh nandes ngomong. Ning dewa orang bela ning Kakang Semar orang bantu. Isun kudu menenge ning tengah-tengah. Melu karo dewa priwen ngadepi Kakang Semar. Memihak ning Kakang Semar priwe ngadepi atasan sebab isun dari dewa kemanusan diangkat ning pukulun Betara Guru. Lebih becike secaki jaganan ya negara. Ting katakan kewaspadaan. Maksude isun arep ninggalaken panggonan raya. Watri boket kesorot yen dewa tekamene Kakang arep ngomong apa? So. Yen makaten kulat jurung kelawan pantunga. Mugia rampung lelakon kian yen iya Kakang Semar kepengen jinungjung jerajabe sederenge kondur minulia nalendra Sri Kresna gancange kidalang wayang lagi angring git wow dugineng tamu kairing dening ingkang putra satria parang garuda Raden Samba Inggi Purwaganda gumalan tang swantri duh rama rama Prabu Paramarta kula rawuh rama.